Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipuntepangaken kula Ahmad Eka Ramadhani saking SD Kreatif Budaya Nasional kula asal sate. Ketemu niki kula badhe ngaturaken dongeng basa Jawi kangge saleh bahasa. Saleh minangka jeneng pemuda desa. Sing urip ing wetan kali Sedhi Sidoarjo. Dheweke kanthi watak kasar. Nanging prihatin banget karena sesaraan yang mau sendati kosmenan pajaknya Bolondo. Saling tambah poso, dua ikatan kalau ibu nih, rojo tua, sing melarat. Nanti kondisi ini, sarap malah memabang di wendeki bapak E. Sasono ibu nih sing urep, sarap orang bakal mati, senajan dibalik ping sewu. Ikawi jendino, pangkat kedalaman dan pemberi Bolondo sampean kudu bayar pajak kolam. Nanti aku rame duit Pak Lurah. Tangis Ibu Sarip. Ibu Sarip jatuh anaknya selalu ya kasih ditresani. Sarip. Ibu Sarip jatuh anaknya selalu rudel. Sarip sekolah orang yang omah kata ketemu ate ibu ne. Kali kekuatan baik. Dheweke langsung mulai nemoni ibu ne sing Daryoyo Pak Lurah kedangelan pemberi Walondo. Sarip langsung lari bisa sering mesti nancar di bangkaannya dan matanya Pak Lurah lan soko bagian Walondo lan sisanya Melayu. Iwetiku, Sarip dari burunan kanggo Walondo. Yang sawi cintino, Sarip malah pamane sing kumis ngebut lahat kanggo kolam sing ditinggalake wong tuane. Sarip karo pamane gelut kanthi pamane kalah. Paman yang main lan bisa segari nemuni salah satu jurnal jurusin jenisnya Paidi. Paidi ya ibu prajurit sing duwe gamat epo jagang. Sarip lan Paidi ketemu EPK segari lan gelut kan disayangkan kalau kekuatan gaib. Sarip dikalahnya lan dibateni layoni dibuang di pinggir kali segari. Lali kosmono ibunya Sarip borongnya banyak kali abang gede, ibu le sari bantu boleh isu mere. Lan kaget, amat ke orang tua orang baru abang kali kasih kusok kau penting anak ini. Ibu le sari masuk gede, sari turun bayar mati tak, sari tangi le. Akhirnya sari tangi sok mati kau ya wong tangi turu. Banjur sari bali boleh ipaiti. Lan kelut kan ipaiti kalah. Minangka budaya Walondo, Sarip asli merampok omah-omah saka omong soge sing dadi anake Walondo. Lan nyebarake hasil rampokane kasebut menyang omong miskin ing wilayah kasebut. Walondo rumah sekolah lan tidak salah cinta wangi lawan pemerintah Walondo. Walondo akhirnya nyewa prajurit pilihan kan ulang Sarip dan nembak ibune Sarip. Sarip hukum mati. Terlupa ate yang somor ditutupi waktu dan lemah yang bapak.